Oke, mungkin dari keluarga besar ya Anda yang pengen request juga saya tunggu atensinya untuk siang hari ini. Dan juga kami aturkan sugeng rawuh, sugeng pinaraan, kagem Bapak Ibu, juga segenap tamu undangan yang baru datang. Yang mengaturkan selamat siang, selamat menikmati hidangan yang sudah sediakan. Adapun juga dari sesepuh, bini sepuh, aji sepuh yang saya hormati. Kayak enek siang-siang ini kita campur sari enak apa ya? Sik toh. Karena di sini itu tidak ada yang mudi saja, sesepuh juga rawuh, sugeng rawuh. Nggih, kula paringi caping gunung pripun, Mbak? Ready? Ready. Nggih. Matur suwun nuwun, terima kasih Gumilang Entertainment. Dicek dulu, Mbak Lilis. Kan Deni. Dua sik. Coba saya yang ule-ule. Oh dulu kan Deni kok. Jaluk dicekel kowe sik ya Mas. Kan Deni kok. Apa-apa nek sing nyekel padha-padha wernane iku ora iso. Beda. Mbak yang di depan mau nyanyi? Oh, oh ngene Mas ngene. Nggih lagune Caping Gunung ki Mbah. Nggih kula katuraken monggo Mas Tur. Caping Gunung monggo. Bersama Briut Musik gak Briut gak asik. Silakan. Yo. Caping gunung ya dudu payung. Mrene to Mas, aja lungguh terus. Hanya wong wis rada wis berumur iki ngene iki ngadeg kowe leren ngono. Caping gunung dudu payung. Ini belum ada request lagu ya Mas? Dereng. Belum. Monggo mungkin dari keluarga besar kakek bunda-bunda. Bunda-bunda. Bapak ibu, sesepuh, kakak-kakak, mbak semuanya. Magae kok penake ngene ya. Kandani kok. Yo mangan. Yo mangan ya turu. Turu ning ngapian yo enak rambut, Mbah. Nggih. Nggih. Caping gunung dudu payung. Tak syukurno barang. Iya disyukurno no. Ya monggo. Syukur bisa nyala gunung tiso ketir rejo sini ora ilang jroning padha la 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 la
panggung ku ora ana montore tapi ana blayerane. Ngang. Nek ra Mas Ketore ki ora ana. Ora ana liyane ora ana Mas. Kanggo kanca-kanca teman-teman setiap project juga yang sedang beristirahat sejenak dan setelah ini kerja lagi seperti kita yang ada Seperti di sini. kita ya kan. Tapi lebih enaknya. Lu enak kita. Oh, Bapak Timbul nganti nguyu kandhani kok wis ngeten iki padha penake padha Padha. Monggo dibacetaken silakan. Aku apa kowe? Hah? Aku apa kowe? Aku apa kowe? Heeh. Padha penake aku ya penak awakmu ya penak. Ayo. Ayo. Sekar bisa. Yo. Caping gunung apa rinti ya udah gini sih po udah cepet-cepet balik.